PPDC lur. Ya bah, cilik kalau gede ya toh. Iki tak bersih. Persiapan pasang paku tirfun. Jembatan. Sak ganti base plate. Nih prosesi penggantian paku tirfun. Jembatan. Aduh ngerti nggo pancing Kang Ali iki engke. Dibalik setan nggo motor. Dah, jur ape nek arep Pak Heru. Duh. Piye, Kang? Yo. Kok nek ra cocok njuguk pancing ning Mas. Salah. Salah. Wis dadi walak-walek iki. Cek enek iki, wis arah kok. Searah kok to. Ki searah tok Mas Ali ya. Searah kok iya. Oke. Bur iki yo. Wah, ana tak gak yo. Nyetek iki. Kok. Oh, no, awalnya biasa nih. Ayo ulet mentah dengerin. Eh? Dot. Genius, gak main. Yang main kan ini pucuan itu. Sumpelan sih. Kayunya kayuan. Ulet tak kayunya kangkang. Duh, sulayan nih. Gila rumah gaya.